Nyonya. Sisan. Malah lomba turu. Sisan wedangan karo jagongan kono yu. Wah, Jan. Ayo siap diklan ya. Jan, kowe kancaku, Mbak. Iki piye sih? Tos ki lho, Mbak. Mbak Elisa, tos ki sing bener kene. Ayo tos. Iki nek wong wedok kanan kiri ora pas, sing pasti tengah. Yo. Ya. Pas nek ngene pas. Aku Wis tambah suwek lho. Iya. Tambah tuwek. Elisa. Ya. Dek dalang. iya Bude. Oh iki yo. Oh bener, Mbok Dek nyeluk Mbok Dek. Ini dari kementerian, mungkin ada perwakilan yang mau nyanyi. Oh iya, Pak Sekjen. Pak Sekjen. Mbok menawi kersa nggih bisa. Monggo, vitamin, Pak Sekjen. Ya. Vitamin lho kok. Wis tak cilik mudeng vitamin. Wah. Monggo Pak Sekjen kapure. Monggo Pak Sekjen. Nggih. Serpek ya, Ca. Monggo kanca-kanca. Coba nggih. Kak. Ngapa Pak De? Aku kon ngapa? Alah ya nang kene nembang-nembang ngono kepriwe ngono lah Pak. Ini bahasanya aku nggak ngerti loh. Ini sama-sama dari Kebumen. Iya ini sejenis. Saja. Satu Sejenis. tempat. Iya. Ya, Kebumen semua. Ki tanggane nyong-nyong tanggane kiye. Iya. Iya wong ambal. Ambal, panjenengan? Jadi, sate ambal paling enak. Paling Top. enak. Satemu enak. Sate ngambal enak, Ya. sate ku enak, tempene ya enak, satene ya. Aduh. Mbak Eka, Nggih. ini setelah dari sini saya bablas ke Kebumen 2 hari. Wah, ning ndi? Ambal sama Klirong. Ora ngejak nyong. Hah? Ora ngejak nyong. Lah ya hubungi panitia. Udan sesuk. Wah, ketika kok udan. Ora, pokoknya sing penting lancar ya. Ya Le, amin nggih, Buden. Monggo Pak, mungkin ada omongan-omongan sing arep Rika Pak sampaikan. Menteri be ora tahu perintah aku. Walah Rika perintah aku kepriyen. Oh iki ora perintah ning yang njaluk apa jenenge ya? Berkah. Ya, njaluk berkat. Berkah pun. Iya. Nggih. Tapi kok ora bisa nembang. Ora apa-apa muga tak warai, engko Oke. penak-penak wis lah. Ya Tenang. wis. Coba tak nyoba iki Pak Remennya Dalang. nopo, Pak Sekjen? Remennya tembang nopo? Remen nek. Ya, remennya. Remen. Sukanya Ngidam sari tentang nggih. apa? Ngidam sari. Oh, ngidam sari. Sareng nggih? Nggih, siap. Idam sari Mas. Mbak Elisa, Nggih. ini ada sendoknya enggak ini? Ah, dipolok saja itu lebih nikmat. Langsung Dipolok ini saja. lebih Aku prasangkeme kok. Ini kebetulan juga ada saudara-saudara dari Kebumen. Oh, Bapak dari Kebumen Rinto. siapa aja? Pak Rintoko. Semuanya datang ke sini. Tanggane jenengan. Tanggane ngendi omahe Pak Rintoko? Iya. Omahe ngendi? Ngambal. Yang ngambal. Iya. Wah, isin aku tanggane dhewe kabeh ya Allah. Orang Kebumen banyak yang sukses-sukses ya. Iya ternyata Jadi tuh pemimpin, Kebumen itu ternyata luar biasa. Luar Ya, aku biasa. bangga jadi orang Bangga, Kebumen. Bangga. Bangga. Nggih, monggo. Monggo, Pak. Mawi bawa mboten? Lanjut Pak. Oh, langsungan nggih. Monggo. Oh, makasih sendoke Mas, sendok ya pengertian. Kok Ora ilang memanise aduh dadi ati salawase jangan Aku ora sadar, Mbak, gelung asu. Iki wis tak simpen go seseorang ya. Loh, iki apa nih? Ya, panai Masa ngantor. kerismu ki temacem nang kene. Panah apa keris kowe? Panah Oh ya, ngene. nganti mati ora bakal
larane loro ora kaya wong kang dadang buyung bangan ra doyan rajena dolan ning omah bingung monggo Delisa. Kelapa muda leganara genggunan dan diting pari dimen mari gon kuloro ati aduh nyawa sak bisane nggih. Wah, sae banget loh, Pak. Panjenengan tuh nggak disangka-sangka nyolong betek. Nyolong. Nyolong petrek, nyolong Ya, petrek. bagus. Nyolong ketek. Monggo diterasaken. Duh, kok balung jantur paring usota gon kunandang muyung. Tepuk tangan Maria. Untuk Pak Sekjen luar biasa, terima kasih Pak Pak. Sekjen. Panjenengan kiai budaya. Terima kasih sekali Pak Pak, Sekjen. kaya karo sapa bae lah wong karo tanggane dhewek dadak kaya kiye lah isin. Ah, kok dikirani yang Ngono ya arep dibalik kena. Jaluk imbuh kuwi. iki ndak aku ora penak. Balung jantur paring usota gon kunandang muyung. Tepuk tangan Maria. Untuk Pak Sekjen luar biasa, terima kasih Pak Pak. Sekjen. Panjenengan kiai budaya. Terima kasih sekali Pak Pak, Sekjen. kaya karo sapa bae lah wong karo tanggane dhewek dadak kaya kiye lah isin. Ah, kok dikirani yang Ngono ya arep dibalik kena. Jaluk imbuh kuwi. iki ndak aku ora penak. Berkah gitu aja. Ya ini Oke. termasuk ciri-ciri orang yang akan masuk surga seperti Pak Sekjen Wah. ini. Karena apa? Ciri-ciri orang yang masuk surga Apa, satu, Mbak? Satu. orang yang soleh. Soleh. Kedua, Dua. orang yang senang sedekah jariah kados Pak Dermawan. Sekjen menika. Pak, monggo ingkang pengen munggah swarga, Pak. Ngene iki lho, Pak. Niki nyicil tiket swarga. Iki ngene, Dek. Ya. Ini kan dijumbuhkan dengan Kebumen, kulonan, Ya. ngetokne khas kulonane nggih. Oke, napa? Lenggeran. Oh, lenggeran. Nggih. Nggih, siap, monggo. Karena banyak tamu-tamu nggih saking Kebumen, Cilacap dan sekitarnya. Sing Oke. sekang Kebumen Banyumas mana? Wah. Pakai orang apa kok kepenak ya? Nyuwun berkahipun mengke sindananipun nggih, Bu. Nggih, monggo. Republik Ngapak, eling-eling nggih. Langsung mawon. Salin sing jaipong salin sik. Salin Salin nggih. sik. Adiku lanang. Oh, nggih. Oh, bawane silit karo nunggu Mas masak. Mas Eko niku.
Mas Ganang. Oh Mas, tak kira nek jenengan Eka terus rayine Mas Eko. Nggih mboten nek adine iki kudune ya Eka Dwi ngono. Oh. Raden Arya Wrekodara nyata lamun satria Jodipati. Mbak, budeke Kak. Ngapa, Le? Ini penonton alhamdulillah menonton YouTube channel sing channel kula tembus 12.000 sak. Wow, luar biasa. Viewer ya. Ini tuh sing nonton ki sekarang berbagai macam dunia loh. Ya, Hong Kong ada, Hongkong ada, Paris ada, ada. London, Ya, London. London lodong. London. Dilanjut Bude. Prakasa luhur gedek wak simbar dada yen ngandika gereng pindah gontor dasar satria prawira rama eling kula eling gunungane senapati. Hoya hoya
Jos Mbak De. Ayo gek diombeni selak kelet. Piye Mbak Demu? Mbak Demu jek seger ora le? Wah lah seger wae. Seger wae ngelendi. Seger du. Heeh, seger. Seger bong. Heeh. Ini ada banyak pamundutan yang masuk ke sini. Masa banyak? Hah? Banyak. Oh, Ada? banyak ini oh. Banyak apa bebek? Bebek. Oh, bebek. Bebek. Nah, iki nyonge arep masak ya. Ya Arep jajal bahasa sana. Heeh, Ya. Hmm. Telu yo lho, telu karo aku. Iya kenalin dulu, mungkin yang di rumah streaming beberapa kenal tapi juga banyak yang nggak kenal. Ya, Terutama kenalin yang nama. di sini karena lu itu baru sehari di Jakarta. Iya, aduh gue di Jakarta Iya. nih guys. Udah berapa Dine?
Hah? Di Jakarta udah berapa dine? Berapa hari, berapa Baru berapa dine? Iya. baru sehari. Baru sehari. Iya. Ya yang Sedine. Sedina. baru sedine. Sedine angel ya, Mbak. Sedina. Sedine. Enggak usah gaya lu. Jakarta ki nganggo Kue Betawi. Enggak, gua enggak gaya tuh. Iya, coba Biasa kalau aja. pakai Saya Iya. udah 3 dine di Jakarta terlontak-lontak gimana? Coba kalau emang semua pakai Ayo Mega karo Aye. Mbak Via kenalan juga karo. Yeay, Ini. perkenalkan nama saya Dewi Mega Prastiwi. Iya. Ah. Dari mana? Dari Yogyakarta Gunung Oh Kidul. iya. Oke, tiang desa. Dia tiang desa. Tapi Aku sikilnya meletek-meletek mau- enggak? Enggak dong, tapi ngelusumi. Gelusumi Iya, itu ngelusumi. Itu nglodoki itu loh, kamu Glodok, tahu. glodokin itu. Iya. Udah, ini sekarang umur berapa? Umur 15 tahun. Statusnya gimana? Statusnya WA. masih sekolah. Oh, Ora masih status sekolah. WA. Piye ta? Ora iki takon status iki ya jomblo apa ora ngono lho. Oh iya ngono ta? Heeh. Jomblo. Wo, kowe ora ngakoni aku ya. Ayo kuwi. Kok nek neng kene ana sing gelem ngopeni malah nangis. Kamu jangan dumeh kamu di Jakarta ya. Oh iya, Kamu nanti mau tuh cari orang kamu tuh sini. diam dulu toh yang kan biar dilirik gitu loh ya. Ya. Ya, terima kasih Mbak Mega. Mbak Mega. Terus iki gentrone ayo. Nggih, wilujeng dalu, selamat malam. Selamat malam. Campur gitu ya, campur bahasa Indonesia. Iya Nggak dong. Semua paham. Nggih, nderek nepangaken kula Via. Derek tepang itu apa? Tepang itu gini apa sih? Nepangaken. Nepangaken Perkenalkan. perkenalkan nama saya Via. Ya, coba pakai bahasa Indonesia gitu. Duh. Biyen ki bahasa Indonesia ki biji ku elek ki. Via, kamu umur berapa sekarang? Oh, Anak sekarang 3. nah, anaknya saya siji ya. Oh, siji toh. Nggih, masih satu anaknya. Oh, udah punya. Oh, SMP. Istri Apa SMP? Sampun manak bisa. Iya. Enggak apa-apa, satu juga enggak masalah Enggak kok. masalah, besok. Eh? Lah terus besok mau nambah lagi enggak? Oh, besok aja. Oh iya. Apa enggak Kamu tak kasih tahu apa? kalau nyinden di kementerian kayak gini, Mbok ya yang tahu waktu tadi belum apa-apa kok udah turun itu piye? Aco icing. Sakit perut ya? Ojo Oh, perutnya icing. saya sakit. Oh perutnya kamu sakit. Iya, nggak apa-apa. maafkan ya, saya tadi masuk angin. Oh iya, masuk angin tuh apa ya bahasa Indonesianya? Ya masuk angin juga. Enter bain. Saya tadi harus ke kamar mandi dulu, Iya. jadinya harus Oh iya, nggak apa-apa, Iya. dimaklumi. Sekarang kita capek gunung Jenggleng urut Ya. ya. Nggih. Yang nyanyi, yang sebelah kanan berarti Ya. yang sebelah kiri akan menjenggleng. Menjenggeleng. Silakan. Ayo. Gentrone niki gentro iki, Mbak. Sinden siji iki. saya ngendi? Ayo sampean jenengan kuwi lho. Ora ya. Siapa sih kayak gini? Ayo. Loh, kanan dulu. Kanan. Kamu nggak tahu instruksinya itu harus aduh ki SDM piye. Instruksinya kalau Ya. kanan itu nembang, yang Nggih. kiri menjenggleng. Oh iya, berarti aku bagian jenggleng. Ya. Oh. Kirine iki sopo? Kirinya kan saya, berarti saya yang jenggleng. Kalau saya nyanyi kamu jenggleng. Dong urung. Angel iki sinden siji kok yo dijak. SDM rendah. Ayo dari Mega. Yang penting iso jenggleng wis kayak ayo. Ya. Saben bengi nyawa Ayo Mas Roni. Kamu diam aja, aku nyenggeng dulu. Aku yo Ojo pengen diganggu. sih. Ci. Wah, sing kompak meneh. Baleni. Yuk. Yuk. Ro. Angel. Hah? Oh, Ora saya pas. kurang kompak ya lho. Ora pas toh. Heeh. Saiki coba nek kamu ngepas ora karang ya dugawanku sesuk aku rencana nggo wiyaga dhewe kok nek bintang tamu. Ya ora apa-apa.
yen memajang mengkaro janur. Sabar terserah nyanyi kok. Sumpah. Lho kandhane iki gawanku Salahku, kabeh. Coba sekarang Kepiye? kamu sebelah sini. Untung ora ambles ya iki mau ya. Nah, kamu Nek. yang nyanyi, Meka Iki yang jembleng. gawane dadi wis reti rasane kono kok ya. Gawanku kabeh iki sakmene iki. Iya. Sing cepak ya, yo. Alus wae langsung jleng ngono lho. Kok iso ya? Lah iya, Cik. Gawan ya ngono kuwi nek Aku gawan. mau dadak adoh banget jangka lagi jreng ngono. Yo lanjutke coba. Ayo koprol wi, koprol. Guna ha, ha, ha. Oke. Saka kono. Oke, karang yo AL atau ansor laras. Mbak, entekke Mbak. Pe boloku aku ora duwe bolo ning kene Mbak Eka. Tulung Mbak, iki aku jenggleng ora gelem kompak ya Mbak, aku tulung ana. Sedih aku. Mbak. Sedih aku. Ayo minggir sik. Kepiye? Wong tuwa mbok jembeng-jembeng iki lho. Jenggleng. Jenggleng dudu jenggleng. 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 Ya. Ora jembeng. Udah. Kae beda kae ora dong. Krungu maneh kene iki lho Mbak ewangi jembeng. Lah kon jembeng. Jenggleng iki teng jleng ngono lho Mbak. Teng jleng teng jleng. Piye? ngono. Teng. Sing teng apane? Masa nganggo teng beda, barang. Kuwi lho ditabuh itu. Oh. Ayo. Oh, iki yo gendro iki. Bae. Gentolen. Oh, ayo. Nanti Ngerti ya aku mau ya saka dhuwur. cincing carane iki cincing sing dhuwur. Pacita. Ancang-ancang sithik sih. Ya, acang-acang. Kok ya ngono bentukane sih. Acang-acang kok kayak gitu. Lah iki kok ya ngono. Ancang-ancang ki ngene gitu loh, kuda-kuda. Lah iki manut kendang iki, Jal. Mau kendangnya kayak mau Mas, Loh, pas kan? Pas. Bener Ya, Mas. ya Bener-bener pas, kamu Jan. idol aku. Ini ki berarti sopas. Baleni Mas. Tung delep. Pancen panutanku, Mbak. Bener kaya ngene iki ya. Bener. Yo, gek. Ora iso balik, Mas. Sida. Sidora Mas. Sida, ya aja kaya ngono bentuke. Sarwi. Mas, Mas. Mas. Iki engko balimu piye, Sa? Aku engko kira-kira numpak sepur, Mbak. Hah? Numpak sepur. Numpak sepur. Aku arep numpak apa? Apike bali bareng-bareng. Ha iya. Iki piye ta malah jatuh Durung iki? tuku tiket. Ki gek kowe wis tuku tiket durung? Aku wis tuku. Karepku yo bar kuwi iki piye yo panganane barang yo durung ki? Panganane barang yo mbok sesuk ki. Iki ki jenggleng yu. Nyonya, Malah lomba tuh. sisan wedangan karo jagongan kono yu. Wah, Jan. Ayo siap jenggleng ya. Jan, kowe kancaku, Mbak. Iki piye sih? Tos kene lho, Mbak. Mbak Elisa, tos ki sing bener kene. Ayo tos. Iki nek wong wedok kanan kiri ora pas, sing pasti tengah. Yo. Ya. Pas nek ngene pas. Aku Apa kowe? eh Apa nggone Elisa Ramuni emangnya Terus ngono
Berarti bleng mau jadi siji ya? Oh, matus. Ya. Mak terus jare. Ayo Mega, Ki. Pendual. Kendang nakal. Piye iki Mas tanggung Mas, jawab? piye Kendang iki? ngene. Kadung kayak kia terus lagi balik nang ngono lho, Mas. Balik kena Mas. Balik kena Mas. Balik nang, Mas. Ayo Mas. Alah, lah Lah. genti mlengser rene Mas. Kebablasan nek mau balik nek. Sing genter bae sing tambah cilik. Ayo, biasa nenek cilik iki malah sok suwe. Liyo cilik usrak ae maling. Ayo Vi. Panas udan. Udan panas. Aling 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 aling. Sapa sing jengleng, Mbak? Ayo sapa? Aku mau wis nganti mengsle. Wis ah. Aku. Ya. Kompak lho. Tarewangi aduh-aduh lho iki. Tarikku paling ora pirang jam ya 6 jam lho aku perjalanan. Mosok ya ora dikompaki to. Kompaki ya, Mas. Nah, disompaki. Kok nek kompak 100 wis. Oh, tenan lho kowe. Nah, Dadi unine. Cepi. oh nek ana duwite pas to. Ora mah. Mesti lho. Mangsaku wae. Mau jare 100. Ketoke ngene-ngene aku wis ketir-ketir iki. Kan mau ngene. Kayak mau jare 100. Ya 100 lah di dietku mau ya. Lho ning tas. Ayo. Iki lho ning tas kene iki lho. Jupuken ning kene. Ning di tasmu apa tak? Tasku ku lho. Mbok gembol to. Tak gembol. Lah kowe Kok njaluk Mbak Eka. Bah, lah kok aku. Lah mbok gembol. Bahasan perkara duit we lempar-lemparan ya Allah. aku suwung meluncur Dik. Heeh. Mbasan tekan nggon lho kok renek wong kan aku wis omong suwung. Bareng ini kan bener. perbedaan antarane jeneng jam ning Jawa karo ning daerah Kota. Bandung beda. Apa nek Jawa Nek Jawa nek misale jam 1 kan ding. Nah, jam 2 ding ding. Jam 10 kan ding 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 teko 10. Heeh. Ning Bandung beda. Nek Bandung piye? Jam 11 neng neng Ora deng neng. neng Neng. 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 Wong arep muni neng. Rasa diajari. Diajari. Aku ora ngerti apa-apa lho iki. Songo-songo wis ngono wae. sama-sama. Entek cret. Apa sing tret? Apa? Mbak Eka kok. Ganjel to ngono jale. Ganjel ganjel di toh. double. Ya. Apane sing diganjel? Diutus Pak Buyar. Diutus kamu jadi duta menuju ke Pak Buyar. Nyong Iya. mengono. Iya, Inyong. Kowe bar kankana. Ya Rika diutus Rika ki Inyong. aku. Rika diutus Inyong. Aku Rika Inyong. Rono. Rika ki kowe. Iya Rika aku. Diutus Inyong Eka. Rika jalan-jalan dadi duta. Nyong ki aku, Nyong. Rikane kowe. Nah, Nah iya Inyonge Eka, Rikane Elisa. Sakwalek, kwalek. ngene piye lek arep mene pengertian iki coba. Nyong. Iki aku ki Nyong. Nyong, oke. Kowe Rika. Kowe Rika, aku Rika kan. Kowe Inyong ta? Lah iya Inyong ki Eka, aku ngerti. Aku Nyong, kowe Rika sa. Ya, aku Rika mau mbok utus Inyong utus. tak Terus ngomong. Rika Rono. Aku ki Nyong, kowe Rika. Iya. Inyong utus Rika. Kok tak tempelin sisan. Saya Saya. adalah Nyong. Nyong. Oh iya, Lah, kamu aku Rika. Rika. Berarti aku Rika. Oh, ai.
I seperti bahasa Inggris coba. I nyong. Oh, kamu I. And Nyong. you. And And you. you. Rika. Rika. Oh, berarti you, all of you is Rika Sedoyo. Ah, I Inyong. You Rika. Rika. You Sedoyo Rika. Ngono. Pak Buyar. Ngesuk nek golek kanca aja kiye lah, Pak. Mantan lengup. Lengup apa ne? Lengup Oh, apa? seblong. Rika, saya. Ya, Ya. tadi katanya Pak Buyar, besok saja saya ijoli tanggapan di Kebumen. Ya. Yes. Iki sing Berarti luwih sing gede, dikon Pak. awake dhewe. Iya, Dalang- dalangnya nggih mboten, Pak. Niki Elisan sama Eka aja. Dalang kok Kebumen. Dalang ora ketok. Sorry ya, Sob. Sob, Santai wae. sob mbok gede mau dikersakne Pak Buyar sendiri. Heeh, ora apa-apa.